kula cancang bocah weni. Kula ngaturaken pambagya Panakrama Kakang Mbok. Adipati Sengkuni tak tampa suka pambagya pun Kakang. Ngaturaken pambagya Panakrama Kakang Mbok. Adi Pendhita Durna tak tampa tur pambagya marang pun Kakang. Kula nggih. Kepangan Sempati masingaken pun ngendikan mangke mbok mayawana tecal. Lenggah pinarak wonten Sukalima. Ngampirke bareng. Loh, gapiak-gapiake Mas. Oh, lali. Kejauh saking menika ingkang putra badhe nyuwun prisa menapa ingkang dados keparing penggalih Ibu rawuh wonten ing Stinggil Binaturata. Pun Ibu senajan to durung paring pangendikan ing akeh mestine jeneng sira wis rumangsa nampa niwa saka pun Ibu. Nggih. Rikala semana para kadang-kadang pidawi kumpul ana Stinggil Binaturata. Ana negara Wirata ning ora rembugan dhisik karo ibumu. Jroning pamikipun ibu kaya kuwatir yen nganti ana kedadian peperangan njabel negara Ngastina, puguh cukeng lan adreng satemah di perang gedhe. Ibu ra seneng yen duwe anak padha Pancakara. Ibu ra seneng duwe anak padha Pasulayan. Panjangkanipun ibu supaya bisa antut runtut rukun. Bisa tata titi tentrem uripe ngono ya nggih. Upama kedadian perang gedhe menang adi-adimu aku ya kelangan anak. Jir Kurawa kuwi kabeh ya anakku. Upama to menang Kurawa apa meneh ana kedadian tumesing para Pandhawa kuwi saya mreh anakku. Ingin kaya mengkono mau sing jenenge peperangan ngono ora setitik ragate. Sing menang ya ngrekasa, sing kalah ya ngrekasa. Sing kalah genah wis tumpes entek bandane entek wadya balane, ning sing menang ya ngrekasa. Ngurip-urip randane perjuwi sing tekaning pati, wong sing padha jempo mongko bondo entek kanggo ragat perang. Apa ora morat mari ora dadi ora karo-karuan to Sundana. Walaupun ibu duwe penemu senajan ora tok paring separo ora dadi apa. Sak protelon wae aku trimo. Mengko adi-adimu aku sing bakal meper kamurkanmu. Duka yayah sinipi kumedhut pantone ati. Jojo bangawi ngowingis bangawi ngowingis. Dina pinguka kadon kabaranan dinulu Bramarkata candrane lir Puspita Wurawari. Nyuwun pangapunten yen ibu ngersaken negari Ngastina menika mendhet dasar menapa niki sedaya pun dadi gadahan kula, pun dadi kewajibaning para Kurawa. Lumengko dhisik tongger bumi kuwi yen kanggo rebutan kuwi ora bakal apik tembe mburine. Ora ngandel titenono rebutan bumi tinggal iki bakal cilaka. Aja tok bacutke ya Suyudana, ya ora tok ning pesak pertron ya seprapat ya wis manut. Mboten saged niki to urusane para Pandhawa dudu urusan ibu. Ibu niku wanita
mongko pun sepuh mingkari dhar eca saris keca ing atase wong wadon wis tuwa melu grubuyugan mayeng-mayeng. Boten saged prutami. Jaman semono Sengkuni rak ya nekseni to. Sinuwun panduseda negara titipke karo Dastarata. Sing isine besok nek putra-putra kabeh sakir diwasa negara serahna karo anak-anakku lak ya ngono to Sengkuni. Berapa lali lah. Tenang. Anggere mangan terus turu esuk-esukane lali ngono. Sak menika kula tingatosaken. Ampun malih sok seprapat saproliman. Senajan to sejangkah nek pancen sing njaluk negara iki tangkep dodoh luntamku. Perang sesuk wani saiki wani. Ing atase wanita wis sepuh rembugan trunyak-trunyuk pinter-pinter mono. Keder latin terbabak muka Sang Kunti Taibrata. Tedak saka panggan tanpa pamit. Nek dijukuk teng tata gelar ngeten iki mau Sengkuni nek karo Durna jebolane elek Sengkuni. Nek akhirnya elek kabeh. Kakang Durna ya sok seneng gara kula ngaterak mergo saka wedi-wedi kula karo Kakang Mbok Dewi Gendari. Ya pokoke wong lur iki tunggu entuk tutup ngoten mawon. Tunggune sampean tutupe kula kae. Lah nggih ngene ala iki tutupe cok lunga golek tunggu liyane. Ah ya ora ni. Anak Prabu kados pundi? Lega raos sing manah kula. Ngaten menika ingkang kula suwun. Lah lajeng sak menika miturut pemanggihipun ing bapa kula kuwatos yen teng Ibu Kunti Talibrata menika wonten ingkang ndherekaken lengseripun tanpa pamit menika mangke ngantos wonten kedadosan lajeng pasrah dhateng ing ndherekaken gek ingkang mangka ing ndherekaken menika tetungguling senopati ning para Pandhawa menapa kinten-kinten boten badhe ngutra watos. Sameneika ngaten paman. Ampun ngantos ketalun. Anggenipun tindak ibu senajan to kebasan sareng suruping surya. Kula ampun ngantos ketalun. Anggenipun tindak ibu senajan to kebasan sareng suruping surya. Kula nututi kapasara dhumateng para kadang sinten saged supados ibu dipun endhek anggenipun tindak ameh saged lenggah wonten Ngisnawi menapa wonten Banjar Jumud menapa wonten Bono Keling nyumangaken waton ampun ngantos ibu medal saking Kukuban Ngastina. Oh iya yen mekaten pun Bapak kepar medal ya siyaga tata-tata dawuh dhateng sedaya para kadang paduka anak kula Kurawa. Ngatos-atos Bapak. Bapak Durna. Kula nuwun pangadhawuh.
ingin putra angkat pun Kalantaka Kalanjaya katetepaken Resrewati sawanci-wanci Ibu Kunti tali brata wonten ing ndherekaken. Hoi, ngisang dawuh nggih, ngisang dawuh. Kalantaka nuwun wonten paring pangandika lan Kalanjaya. Nuwun wonten paring pangandika panjenengan dina iki ditetepake dadi Senopati. Mbok menawa bisa kalasan penuwunmu lantaran saka iki mengko bisa kelakon luar dosamu. Nuwun ngesaken dawuh sak sampunipun keparing ngabdi nyuwun pamit medal dawi sinuwun. Kula semanten iki keparing nyuwun pamit dawi sinuwun. Yo sing ati-ati karto marmo nuwun wonten pangadawuh Prabu. Madya njaba budalna wadyabala wis paripurna pasiban. Sampun kabehatan Koko Prabu keparing pamit medal anyar tindakipun paman Patih Sengkuni. Aja kaya bocah cilik. Pun bapa sampeyan piye? Kepanjenengan pamit dayawi anak Prabu sapengker kula lagi sapa tata-tata manjing sasana suci. Manjing sasana suci nuwun dumateng jawata ingkangku mugi-mugi negari kali sakliring bebaya. Nistakaken dawuh bapa. Purna panggenata sabda pandhita ratu sabda pangungkap pandhita temeratu sareng. Panganggen pandhita sadhanaldo kalamunta kantati kita kono bidani pindha tirta kersa miring gancang ing palmebek ing mana asok kundur datu loyo sek saka panggat ginar bekor abdi pindha Islam saking mandho pindha dewa kae widodari.
Jumangkah Kaidana Pertapa ring kesing carita kapapat sang patiur kagandheng asal sami tata legah wonten ing Panci Bujana. Kembul dar maring sang kusumaning ayu manjing wonten sasana budhal sangka rabi ingkang tansah atur panembrama. Maneka warna solah hawane lan maneka warna udawedanane. Dubi paripurna ati kadal wangsul ring kesing carita sanata wis paripurna imbal wacana netepi marang dawuhipun Sugeng Rama Sang Tapa Begawan Durna Ratu Keprabu Narendra ngagem busana kang sarwaseta utusan nyal saking 200 nggih manjing sasana suci. Kuku sing dupa kumulun ngening kencasa bege winengku sagung jajan nanging sanget anyikibi sang resi kanika putra kang anjuk saking wiyadi sedaya para Kurawa kagiat ngangsek pasih bani dupi prisa sang Nidawantri wis mijil saking Stinggil.
Mangkyakarta Sruma Pangga Tekaping Prawandawa Sumaping pabarisan Ronanggono gawe gelar srewang-wang makutha majuru jungkung Paman Sengkuni ingkang putra Banjar Jumut Dursasana badhe nungsung werta nyadong dawuh saking Koko Prabu paman ingkang putra Banakeling Tirtanata nyadong dawuh ingkang putra badhe nyadong dawuh kang Citrasana sabar Mas nggih ngeten iki watake Kurawa iki ngeten nek cara ngamarta ngoten nggih Mas nungsung werta iki salah siji nungsung werta wonten kersanipun para sesepuh kabeh meneng ngrungokke niku mangke iso ning le mikir tur bisa wijang le ngrungokke niku nek cara ngamarta ini cara Kurawa nggih ngeten iki kemruyuk ngeten iki mongko diduduke dhewe-dhewe drese putra Dursasana Banjar Jumut nek wong ngeten iki kok jenenge Janaka Madukara nggih mboten wangun ngoten didudono ben jelas Banakeling Tirtanata nek do ngerti apa yuda dikirimi layang ya ora apa di SMS ya ora iya anggone nungsung werta man cukup ta dadak werna-werna beda kalih kula mangkat ngerti gawean mangkat ngoten mawon Durma Gati karo Durmu Gempa loro ning atunggal Durma Gati sing saking Gendangan Durgempa teng Karangnangka maneh lah iya anggepe kanthi kaya lho ning konten niku mek ngringkes ngoten lho salah siji sing nyateti kabeh mboten sadadak pating brenga ora ana paedahe arep padha ting brenga nyate mengko nek gawean rada sulit gak menyang nggih mboten gelem menyang kadung kampreng aja Tirtanata lho amuk Durma Gati ambopun kajeng ming sing amuk Durma Gati mon lho mboten kok ngamun mboten ning ngapik nang ngoten lho tenimbangane kula dadi ucapan bendina kok Kurawa kok gak apik anggere kok gak apik kula niki mesakake padha dene satriya ngoten lho Kamadusasana yo Dursasana wonten Mas lan kabeh para anak-anakku Kurawa lho aja padha salang tunjang rebut bojo nggon padha nungsung pawarta iki mau miturut saka pengertiku kang dirembuk anak Prabu Duryudana mau mung sepele ning bisa kelakon dadi para gawe bisa kelakon malah bebayani niku sebabe napa ing atase barang sepil kok maiso kelakon bebayan ngene nggih anak Prabu Duryudana mireng pawarta yen Pandhawa dikumpulke ana Wirata sangka penggalih anak Prabu genah nek kuwi ana bab ingkang magepan karo sediane wong Ngamarta kang bakal
njaluk negara Ngastina. Kabukti ora nganti wetara suwe ana niwasa ibumu Kunti Taribrata. Sing isine tenimbang nganti padha peperangan negara Ngastina paringna marang adi-adimu sak pratelon. Anak Prabu ngendika karo aku matur. Nek nganti negara kelong sak protelon, kelong seprapat, bakal kelong kekuatane para anakku Kurawa. Aku matur yen prayoga dipanggahi. Ha niku jan-jan sing elek niku sampeyan kok, Mas. Malaeng niku lho. Aku malah aku sing digawe elek. Lah wong nek Pandhawa njaluk negara Ngastina bumi Ngastina niku to njaluk teke dhewe. Ha kok sampean kok ngukuhi niku ketemu pirang perkara coba. Mongko sampean niku teng mriki niki ming wong melu mukti. Asline panjenengan dudu wong kene. Nggih mboten. Wong Gendara tekan kene ming melu mukti luwih-luwih akal bulus sampean ketrima iso dadi patih mergo sampean mitenah jaman Gandamana. Ra ngoten to, Pak? Dongenge sampean do dingerteni masyarakat ngaten. Ning ajeng nyacat sampean ra mergo sampean ku patih. Nek coba nek wong umum ngaten. Sampean jane elek-elek iki. Desasana Hun ora janjane Durma Gati iki nek tok triti-triti iki jane ame sedaya menika mangke saged ketingasan nggih. Sing kula jangka ngaten mbok iya senajan to ana kedadian. Niku aja ngantul kedadian Rajapati sing kula jangka wis manten. Yen pancen mleset Jawata pun nemtaken menika Bratayuda mangsa burung dijuwi. Kantun kadhe pundi kawutanipun Kakang Durma. Nyebar laku Kaladyabala Ngastina. Wonten ing ngetan wonten kang mulun ana kang alwan ana kang idul. Anungka Sang Kunti Taribrata kang keplajar wis manjing ana telenging wana Kamyaka. Genti kang winta sita kocapa ing laya bumi. Sawetawis dangu nggih nglebur laku jalak penengan jajah desa Milangkori. Putra Jodipati kekalih Raden Gatotkaca miwah Raden Antarja inggih wonten madyaning wana Kamyaka.
kanjrah lir sang puspitarung katiyuping samirana pungas gandaning sekar gadung Estunggal jagat maning raja Dewake adiku Gatotkaca wonten paring pangandika ing adhawuh Kang Mas Antareja gandeng pun Kakang lan Siadi nggone mlaya bumi ngupaya Eyang Kunti Talibrata durung ana pepadang ingkang kaparake marang pun Kakang lan Siadi apa becik dipunggal semene wae ayo awake dhewe bali sowan ana negara Ngamarta menapa kinten-kinten boten badhe dipun paring duka wah tak kira ora jalaran wis kekurangan antaripun Kakang lan Siadi nyuwun prisa para winasis nyuwun prisa para wiku ning nyatane para winasis lan para wiku mau ora kena kanggo dedamar tumrapipun Kakang saben-saben ditakoni mengko ngerti pun Kakang lan Siadi ku putra Jodipati yuming pasrah bungkuan pasrah pati urip ora bisa mangerti ana ngendi cumondoke Eyang Kunti Talibrata sak menika ngaten Kang Mas miturut saking pemanggih kula mboten wonten awonipun kula Kang Mas Antareja mlaya bumi wonten sak kanan kiring negari Ngastina lho kok Malandana napa awit adat ingin sampun sok wonten kedadosan tiang-tiang itu menika ngelincipi carang ketur sok damel perkawis saged kelampan menika hamikut Eyang Kunti Talibrata murih para Pandhawa pun ngantos wonten kedadosan nglajengaken njabel negari Ngastina ya kotori sang Gatotkaca sikra nempak arga suta mangeling ana doaning telenging samudra laya yen ana Ngastina sing dijujuk awake dhewe kasatriyane sapa nulusup wonten ing pradesan mbok menawi mah langkung kuninga sedaya para kawula ingin wonten karang pradesan yes pokoke Jimas pinangka kanggo gawe pandhaming lakuku tak tutke salaku jantram Kang Mas salebetipun kula panjenengan sami imbal wacana kula mangertos wonten wanita ingin pelajar wonten tengah wana mbok jajal dipethuke putri iki sedika Kang Mas Yeah.
Waduh, sesembahan kula yang ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti yang putuku bocah bagus Gatotkaca karo Antarja tak tampa sungkem marang punini pangestuku tampanana kula. Kula pundi wonten mestaka kula suwun mawahana Jaya Nur Cahya yan nembe rawuh saking pundi yan wong tuwa mono budidaya kabeh dijaluk amrih prayogani pancen rikala semana pun ini ora pamit marang para pepundhenmu duk rikala katimbalan ana negara Wirata. Oh menika istanipun namung ngempalaken para putra wayah atur puji syukur dumateng Jawata ingkang langkung jalaran sedaya para putra wayah nampi kanugrahaning Jawata wujudipun wonten ing wujud wahyu kraton wonten ingkang wujud wahyu senopati lan ugi katentremaning negari sedaya peparingipun ingkang maha kuwaos menika miturut ngendikanipun Eyang kuwi wajib atur puji syukur marang Kang Maha Kuwasa ora ana alane para putu-putuku tak kumpulake bareng nyuwun marang Kang Nyita jagat pinaringan tentrem lan ayem apa sing diparingi Bisa Lestari pinangka dadi pikuwate para putra wayah mekaten yang ora nglebu bab negara Ngastina dereng mbok menawi minggu ngajeng mbok menawi monggo penyananipun ini ngrebu bab negara Ngastina mula banjur aku tumeka ana negara Ngastina nyolong laku ing pangajab aja nganti ana kedadian perang gedhe aja nganti ana kedadian raja pati ing pengangkah negara Ngastina ngajan rabi paringi separo ora dadi apa sak protelon ya wis tak tampa waton boten perang mengkono Antarja laju sak samunipun jebul Suyudana tanggapane karo wong tuwa ora patut kanggo patuladan karo wong tuwa ngedak-dakke deksura tanpa sopan banjur dheweke nyenggur macan karo wong tuwa ngonekke wong tuwa kok penyunyak-penyunyuk ora wajib ngurus bab peperangan kok dadi ngurus peperangan aja meneh seprapat sak walma senajan to sejangkah kudu nganggo pecahing dada luntang ludira kula dadi iki mungkin umpama tekan ana negara ngawatra kumpuling para putra wayah ingkang tak paringi prisa yen to negara bakal dikukuhi iso bali kudu nganggo perang Baratayuda mingis-mingis pindolan jeping Trisula tumandu ing jangga mungsuh kapisanan Gatotkaca Gatotkaca kula tenimbang ngenteni sesuk-esuk Brata itu tak didadak saiki wae sesuk ngenteni apa suben ngenteni apa Eyang yen pancen mekaten sedyaning para Kurawa ingkang wae kekali sagah bedah nekali tira wedal menika kula dadosaken perang Bratayuda aja ya nggih miturut goteng akeh Kurawa dina iki duwe senopati loro wujude buta sing luwih digdaya jenenge Kalantaka Kalanjaya aja tok bajutke senajan to kowe perang kena nek wis disekseni wong atuwamu Natandrawati dadi ana apa-apa kuwi ana sing tanggung jawab ayo mboten kepang ora usah pamit
kapisanan Gatotkaca. Gatotkaca, kula tenimbang ngenteni sesuk-esuk Brata itu tak didadak saiki wae. Sesuk ngenteni apa, suben ngenteni apa? Eyang yen pancen mekaten sedyaning para Kurawa ingkang wae kekalih sagah bedah negari Tira. Wekdal menika kula dadosaken perang Brata itu. Aja yo nggih. Miturut goteng akeh Kurawa dina iki duwe senopati loro. Wujude buta sing luwih digdaya jenenge Kalantaka Kalanjaya. Aja tok bajutke senajan tok kowe perang kena nek wis disekseni wong atuwamu Natandrawati. Dadi ana apa-apa kuwi ana sing tanggung jawab. Ayo mboten kepang ora usah pamit. Wah, sediane danan jan ora nganggo aturan. Kepiye ketemu karo ibumu apa? Ibu sinten? Lho Kunti. Dereng ngantos pinanggih Ibu Kunti, kula semer pelajaripun Gatotkaca. Wonten ngajengan kula ndek mandhek tanganku tampani biar kula terus ambruk niki wae. Pekarane mboten wonten. Oh, ayo kena diparibasake wis kambon swara saka Ibumu Kunti Talibrata. Aku ta wis kandha nek nganti ibumu nganggawa senopati bodho kalani lah iki temenan. Nek nganti Kurawa Siyaga tata-tata bedah negara. Lenggah kula cepengi Gatotkaca penyakit. Gatotkaca, apa Siwa Tirtanata? Nggonmu gagah ora maidu, nggon pinter aku ya ora maidu. Ning tumraping sopan santunmu karo wong tuwa ora duwe. Apa perlune teka-teka mara tangan? Wis rasa dadak rembugan sing pokok negara Ngastina tak jaluk oleh ora. Ora temenan. Yen ora oleh aja maju siji bareng mara. Sesuk ngenteni apa sakit iki ngene. Wah, lakon gembrine aja mlayu Siwa Tirtanata. Bos. Bos. Bos.
Yen mangsa Gatotkaca menika mboten ajrih anggen kula sakit man ming isin sababe anggen kula Pancakara kawon lipet wong gek wong tuwa ora kajen lah nek Gatotkaca niku sak anak kula kok dolanan sirah kula ayo aja oleh aku nunggu dolan malah nyetet ademenane nggih mboten man kula nyepeng godha kula tubruk godha luput godha dendane sirah kula diantem kula ancar nikah dodo godha disaut biar tamake kula saya isin malih ing atase gadane dhewe kok tamake nang awak kula dhewe. Iki jenenge gaman makan tua. Kula brangkang mlayu wis ora peduli barang apik, ora peduli barang larang. Godho kula tinggal. Akae. Tembul akae. Ora melu apa-apa kene ketiban sirahe. Kono sing duwe nyetetek meneng wae ora. Mula kula nek musuh kalari-lari cok mboten gedugi nggon le isin. Agek peluk. Kon perang bocah-bocah. Dirsasana, Dun. Gatotkaca Pedana. Hewan. Angger menikon perang sing kira-kira cocok ning busune. Nek musuhe perang ki cocok rasa dadak omong-omong. Ana liyane Gatotkaca kok nggih wani ya Gatotkaca niku cok nyamber sirak lho. Nganake perjanjian le. Kena perang ning ora kena nyamber. Napa purun mesti gelem wis. Engko nek tok janjene gelem jajal Mas. Gatotkaca apa wae arep kepiye wae aku ngerti
yen rembug iki janjane urusane karo Ibu Kunti Talibrata. Kowe bayi wisure rasa melu-melu le. Nek pancen perlu sing tuwa-tuwa wae sing padha dene tuwa, kon tindak nang ngesina kaya rembugan sing apik-apik. Mbuh sing luput Ibu Kunti, mbuh sing luput Koko Prabu Jaka Pitana mengko sing bisa nimbang lan nekseni kuwi sing para sepuh-sepuh. Kowe iki bocah wisure, anane ming seneng grubyak-grubyuk. Ora usah nganggo dipikir bab iku. Yen pancen Ngastina kuwi wis pasrahke temenan. Senajan to durung tandha tapak asta. Waton ana ucap-ucap ngrenggono. Aku ora bakal ngadepake musuh karo Kurawa nanging negara tetep dipanggahi. Aja maju siji bareng ngomong. Kowe tenan. Barang sepele dadi gawe kan ya iki. Bapakmu ki kancaku. Tenan. Cilik-cilikane kancaku piye? Belajar wayang wong ya kancaku. Nek kowe kok wani karo aku, apa ora kuwalat? Rama aku. Rama karo Gatotkaca beda. Senajan Siwa Dursasana kebener pepunden ku sepuh, nek pancen kowe mbelani musuh apamu sing tau teni. Ya pancen kudu ngono. Karang Senopati kok ya le. Ayo Senopati sing dadekake kudu nang perangan, ora ning tingkat. Aku kok bakal ngadepake marang kuwi dam. Kowe ya wani karo sing tau dhewe ya. Nganu nek pancen ngejak kanca para. Aja mabur. Tiru bapakmu. Teman-teman tendang-tendangan. Ngejak pirang-pirang aja mabur. Awit kowe nganti mabur nyamber ilang sopan santunmu. Iya toh? Yo manut nah. Nek ming jutusan ngejak pirang dina waton aja nyamber yo tak latih Gatotkaca wani karo jebul dadam padha aja nyamber lho pecah dadam iki sambaca ya biasa bakal melayu Man apa nyuwun ngapunten Man iki daganganmu kanen ngalis kowe iki ora genah kok Dursasana wong Senopati kok sambi adol glugu weh kula mboten nggawa kethuan glugu niku ajur Man Gatotkaca pun kula janji kowe kena kerengan karo aku ning tiru bapakmu aja nyamber nggih tenan geger teman-teman pancen yo anae Gatotkaca anae Werkudara
pampuh tenan jeneng Gatotkaca. Jejak rasa ngantem ya rasa. Ha iya pemulangane bapakne. Ha iki. Ani kan gula bae karang gaweane. Boten lalu tubruk mabur. Wing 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 wing. Ah, ora mlayu cilaka. Oh nyunggi ketuan iku kula ngoten-ngoten kene. Nyerak aku kena sikilmu pincang gulane malah ngenangi kepala sampeyan. Ngapunten nggih Man, Brek. Mundur kana. Wong iki nggih gula bayang tekone ala gampang cilaka. Anak buahe gawe cilakan sampeyan. Ora genah. Wong pirang-pirang kok nganiaya aku kabeh. Sapa sing arep dilancarake? Ora ana sing padha tresna karo wong tuwa. Ma, yoi. Lemar ngumpulke gadon ning nggon. So kapan bar panen? Ora wong ngoyak wae ngono. Pak sing tak geget gigah sapu. Nek ke para kanca-kanca karo nggawa gamelan gadon. Ini padha kembul bujana nang teras nggon. Niku pun wonten rencana. Tapi niki parine durung tuwa. Nah, sesuk nek pun tuwa niku mbok menawa dikumpulke nek ora lali kula tebaske. Menungso ora tata. Kowe iki sentana dalem. Kancamu do perang kok malah nglonsor. Ki nalarmu kepiye coba? Kula niki lak dudu senopati. Senopati to Tirtanata Kartamarma sak piturute. Sentana ku ya kudu melu dadi senopati. Mingkare gelem maju utawa ora. Yen gelem maju tak aturke Durmagati melu perang. Nek ora gelem maju tak aturke nek Durmagati dadi wong sing pemales. Tegese pemales niku napa kesetku. Mangsa burunga mengko ana apa-apa kowe bakal nampa pidana. Kula kali Durgempa mboten. Len nampa pidana kowe dhewe. Ora. Kono mulang ning tukang nata salon. Ane lak kowe sing mokoki. Nggih. Nganti kula temandang gawe ngadati mungsuh sinema milya Antajana Gatotkaca lenggah kula cangkail keparat. Siwa Durmagati. Iya itu aja. Arep nyambut gawe nang rapat. Ku kancane Gatotkaca. Iya. Ayo wong iki do kon ketok mrene. Sesepuh niki do kon nemoni aku. Wa Baladewa apa wa Dipati Karna. Syukur yen Prabu Duryudana dhewe. Karmu negara mesti tak jaluk. Nek ora perang. Tuh.
Iki ngene Antarja. Aku mau asline kon renamu kon perang. Oh arep mbantu Kurawa. Aja maju icin Durma Gati ayo. Kancamu kon nunggu dicik sabar. Aku ki ngerti nek Kurawa ki elek-eleke menungso. Mergo saka lambene Patih Sengkuni karo Pendhita Durma wong luru kae sing dadi lateng nang nang upama aku ora maju perang. Urung aku bakal nampa deduga bisa leren aku dadi senopati. Njur karep ngene nggih. Kowe ya aku ya kowe. Aja gawe wirange wong tuwa ning aku ya ora bakal gawe tatune anak putu. Ayo padha perang nanging etok-etok. Ora ngisi-sini berdua perang kok etok-etok gak apa-apa. Ya aku mau kowe wae narak ngono jenenge mong kinemong. Karena aku agek do kaya ngene kanane ya kudu dimong. Besok kowe ya nek panjang ketemper ya aku wis sabu ngomong kowe rak ngono ya narak iki. Ben Sengkuni bombong atine. Toto ayo padha tantang-tantangan ya. Ini tantang-tantangan ben krungu kono nang iki to. Ben lega. Kira lega pikire. Raden Antarja. Apa Siwa Durma Gati? Aja mungsuh karo Kurawa. Nek panjenengan mungsuh ayo tanding karo Durma Gati kang saka Kasatyan Pasir Gedangan. Aja maju mbuka siji wae. Maju bareng Antarja bakal gelanggang complai. Keparat. Wani karo aku sing tak lewo aja takon dosa. Kelakon tak tebak dadamu rontok ikamu. Sembur mlosat ning ora temenan. Lah ya ora. Nah, tak balik sewane larang. Kono sing rada eyub. Nah. Ben lega aku sing arek ngono. Kita ning kono iki kaya kerengang temenan to. Dane ora. Dier. Nah. Aja seru-seru. Nah, ngono aku bopongan poncana blekno Sengkuni. Engko nek semaput ala mutar kok emen yo. Waduh. Waduh. Aduh mati aku. Aduh buyar pendeleng aku kaya jagat dewa Bathara. Wis kan ndelongok. Kowe iki sing ora nalar kowe kok mau. Aku ki tukang ngapusi kok tok apusi iki. Nalarmu kepiye? Lho sabar dhisik, Mas. Ngapusi nggih ngopo sih? Lah wong tantang kok nyilih pengeras. Nalarmu piye jajal? Ambal nggo nyewa pengal nggo tuku klembak. Nek perlu nggo tantang-tantangan. Oh, nika wau. Pancen umume ngoten niku ben cetha ngoten lho, kerengan. Agek kerengan minting cleputik kok ngono kok muni kerengan. Ping pindhone mo.
Lem ketok nyolok banget. Kowe diguang ngontor jos kok kono ku kudune tibane ya ning kono kae. Ana diguang musuh kok iso mbledhik wong mlayu kene. Nyepelke karo wong tuwa.